Said Abdullah Al-Haddad niku lek dawuh tiyang niku sebenarnya fi maqami syukri. Tiyang niku sebenarnya fi maqami syukri. Teng setiap tingkah napa mawon itu sebenarnya orang ini di makom syukur. Ketika seseorang dikai sugih, syukur nikmat sugih iku. Ketika seseorang dikai loro, yo kon nyukuri lorone iku. Karena loro niku sebagai jalan kita mendekatkan diri kepada Allah melalui jalur ridho, melalui jalur napa sabar. Niki Said Abdullah Al-Haddad. Lajeng menungso niki mboten saged lepas dari dua nikmat. Sepindah niku nikmatul imdad, sepindah nikmat wujud niki sepindah. Jadi jenengan tiga wujud dari tidak ada menjadi ada itu merupakan nikmat. Dari tidak ada menjadi ada niki merupakan apa? Nikmat. Lajeng wujud seseorang niku butuh temerus, butuh keberlangsungan, butuh keberlanjutan. Niki kalian Allah disukani nikmatul imdad, nikmat pemberian. Nikmat pemberian niku wonten loro, wonten sing basa jasmaniyah, wonten sing bangsa rohaniyah. Sing bangsa jasmaniyah ya kaya makman, kaya panganan, sandang, papan niku bangsa jasmaniyah. Wonten nikmat ingkang bangsa rohaniyah kados iman, kados ilmu, kados asrarul ilahiyah ingkang dipun berikan Allah kepada hati kita. Niku jenenge nikmat ingkang bangsa rohaniyah. Dadi menungso boten saged lepas dari dua nikmat ini. Teng surga niku anane wong syukur, wong sabar niku mboten wonten. Mulai setengah ulama ndawuhna wong fakir sing sabar karo wong sugih sing syukur iku mulya ndi. Cara dawuh Said Abdul Qadir Al-Jailani, mulyawan wong fakir sing sabar. Niki dawuh Said Abdul Qadir Al-Jailani. Tapi mayoritas ulama kapre ndawuhna termasuk Imam Zarkasi niki ndawuhna mulyawan wong sing napa sugih sing syukur. Kranten ning surga iku anane syukur. Boten enten tiyang sabar. Dadi syukur niku sifate tiyang ahli surga. Madar muga kita kabeh didadekne wong ahli surga kabeh. Awal kali engkin kula kalih panjenengan mlebet teng surga. Niki pertama kali yang diucapkan alhamdulillahilladzi adhaba annal hazan. Niki pertama kali. Alhamdulillahilladzi adhaba annal hazan. Mlebu surga langsung ngucapno niki. Bahkan seandainya kita menginginkan makman nopo, menginginkan widodari sing nopo, engkau awal kali kita sebelum meminta mengucapkan alhamdulillah. Baru dugi. Setelah meminta nggih ngucapno alhamdulillah. Dadi malah wong donga ning donya ben padha kaya wong ahli surga, awal kon maca alhamdulillah, akhir niku nggih kon maca alhamdulillah. Malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu man yud'a ilal jannah alhamidun ala kulli halin. Sampai lek kepengin bendeng surga iku diceluk dhisik dhewe. Sampai lek kepengin teng surga diceluk dhisik dhewe,
sampan maca alhamdulillah ala kulli halin. Dikai nikmat kon maca alhamdulillah. Dikai musibah ya dikon maca alhamdulillah. Sugih alhamdulillah, melarat yo alhamdulillah. Lha niki abot tapi lek teko ati abot, lek lesane tok gampang niki. Mula napa-napa lek disyukuri mboten saged telas. Napa nikmat surga kok mboten saged telas? Mboten saged telas nikmat surga. Jajan sak piring niku dipendhet mboten saged kelong. Karena apa? Kronten syukur tiang surga niki. Tiang di surga niki syukur, mulane mboten saged telas. Teng donya nggih sami. Lek jenengan pateng syukur, napa sing diparengno Gusti Allah mboten saged telas. Kok ngampi telas berarti syukurin jenengan kurang. Malah Allah ing syakartum la azidan nakum. Ini cara arek pondok la ing syakartum niki ana la ing syakartum ni tau kita kursi tok. Nyekti lek sira syukur tau kita kursi tok. Tapi jawabane Gusti Allah jenengan tingali la azidan nakum. Ana lam taukid ana nun sakilah. Manane syukur sepisan iku iso ditambah berlipat-lipat oleh napa Allah. Malah enten cerita nggih niki sekedap mawon. Biyen niku wonten namine Khalifah Malik bin Marwan. Kula maca teng tafsir Jawahir niku ngutus seorang ulama ingkang nami Imam Asy-Sya'bi kan teng Romawi. Daerah Romawi. Raja Romawi. Romawi niku istilah raja Hirikel utawa tiang Jawa utawa Indonesia Hiriklius niku raja-raja Romawi. Niku dikengken ngelingne diskusi tentang masalah surga. Sing ngongkon Khalifah Malik bin Marwan ngelingno raja Romawi ingkang agamane Nasrani. Akhirnya raja Romawi takon teng Imam Asy-Sya'bi takon tentang sifat-sifat surga yang tertutur di kitab Injil. Yang tertutur di kitab Injil. Di kitab Injil disebutkan Allah itu wahid. Sebelum Allah nggak ada sesuatu. Apa ada perumpamaan yang seperti itu? Kata Raja Romawi teng Imam Asy-Sya'bi. Kali Imam Asy-Sya'bi dipun jawab, no perumpamaan sing kaya ngono. Kaya dene angka 1. Al-wahid laisa qablahu syai'un. Jadi perumpamaane Gusti Allah kaya angka 1 sebelum Allah enggak ada sesuatu. Jadi Allahul wahid laisa qablahu syai'un. Terus tanglet malih jadi nikmat surga iku senajan dicipuk gak iso kelong. Piring gedang goreng dicipuk mboten saged kelong, mboten saged kelong. Apa ada yang bisa dirasio oleh akal di dunia ini sing model kaya ngono iku? Terus Imam Asy-Sya'bi dipun jawab, ya kaya obor. Jangan semerep obor siji sing nyumet wong 1000 genine mboten kurang. Begitulah nikmat surga. Masuk dicipuk nggih mboten saged kelong. Dadi maknane nikmat surga saged diakal. Maknane pas kalih akal. Ingkang ketiga, ciri ning surga iku wong maem. Kita mben lek teng surga maem yo ngombe. Tapi mboten ngengek, nggih mboten nguyuh. Nilai jere kan ora masuk akal. Ini tanglet mosok ana perumpamaan yang semacam itu. Jere Imam Asy-Sya'bi kal janin alladzi fi batni ummih. Koyok dene anak sing ning jero kandungan ibuke. Duwe bojo jenengan meteng. Anak sing ning jero kandungane istrine jenengan niki maem nggih ngombe. Akan tetapi mboten nguyuh, mboten napa ngengek. Lha niki perumpamaan tiang napa ahli surga. Malano intine wong ahli surga niku ning surga niku syukur. Syukur napa terus napa syukur. Malah enten syukur niku menempatkan sesuatu pada tempatnya. Niku namanya syukur. Jenengan disukani moto digunakne sak patute Gusti Allah memerintahkan apa jenengan untuk mengfungsikan mata.
gak kena digenyawang wong wadon sing duduk mahrame. Haram mboten bareng. Kon nggih maca Quran, kon nggih maca dalail, kon nyawang napa keagungan-keagungane Gusti Allah. Jenengan disukani telinga nggih ngoten. Jenengan disukani kabeh anggota tubuh niku nggih ngoten. Dadi mengfungsikan napa ingkang dipun sukaaken Allah terhadap napa ingkang dipun perintahaken kalian Allah. Oleh sebab itu enten ulama namine Habib Abdullah bin Husain bin Thahir niki ngarang kitab namine Sulam Taufik. Niku dawuhe Mbah Hamid Pasuruan, wong lek iso nglakoni kitab Sulamun Taufik mesti dadi wali. Wong lek iso nglakoni kitab Sulamun Taufik mesti dadi wali. Ngampi ya Hamid niku ngringkes kitab Sulam Taufik niku dirupa nadhoman. Dirupa nadhom. Intine kitab Sulamun Taufik niku namung ringkes tok asline. Ringkes sangat ringkes. Teng mriku namung ditutur kon ngedoi maksiate mata, kon ngedoi maksiate kuping, kon medoi maksiate cangkem, maksiate tangan, maksiate ati. Namung itu tok. Dan niku ya hampir lek dawuh wong kok nglakoni kitab iki ora dadi wali, ya pancene wonge. Ya wong nglakoni kitab mesti dadi waline Gusti Allah. Mugi-mugi niki barokah nggih. Mugi-mugi kita kalian Allah dipun sukani keturunan ingkang saleh salihah, dipun sukani kualitas takwa teng Gusti Allah, wedi teng Gusti Allah. Niki cara bangunan musala pun meh mantun. Bangunan musala meh mantun, Pak tukange meh mantun. Saiki genti tugase duduk bangun musala, yang lebih sulit itu bangun wonge. Bangun wonge iki tugase Pak Yai ini, tugase Ibu Nyai ini. Ustad-ustade jumlah syair niku barang niku Pak Syair niki tugasé niku. Dadi membangun karakter anane pondok niku membangun karakter santri sing gadah wedi teng Gusti Allah. Lah niki lebih sulit daripada membangun bangunan ngeten niki. Pendungane mawon nggih. Mugi-mugi santri mriki disukani ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, ilmu sing terus saya ndadekno takwa teng Gusti Allah. Saking kula akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك على آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. فحين رضوان ودين هذا الحبيب ألانت السماوات والأرض ومن فيهن من الرهيب أنظر الوجود إليه على أهل الوجود تسير والسنن والملائكة بالتبشير العالمين تعين. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. والقدر كالسفر في هذا المسطور يبرى نور ذابل في عالم الدهور نور فاق كل نور وقد الحق كله على من أتم عليه نعمة من خاص الأمة أو يهدر إذا هو ضعيفهم تأنيسا جاد بها المصور ومسارة لها بها نسيبات المنظور وأقرب بتوفيق الله سيد مريم وسيد آسيا ومعهما بن قرئين المسوم الله له من سرب الكسرى الوافية وهذا وقت الذي رتب الله ونور القصر وجد هذا المنور وخلق اسمه الكبير نور أنعمون ورزاح برب القول ودع الله تعظيمه والسجود وحل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك قومك في
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا الله حمدا يوفي نعمه ويكافئ مجيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجه الكرم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح المولى والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق المهدي. يا الله اللهم لك الحمد ولك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل وأوصل مثل ثواب ما كان وما صليناه وما تصدقناه إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هادية واصلة بركة ثم إلى روح آبائه وجداده وخوانه من المرسلين وآل كلهم وأصحابه كلهم ثم إلى مريم التصل ثم إلى إن الله يدعم مغفرة الرحمة وأن الله يدعم فضل وأن بوكراتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفتة الدين والأخلاصين إلى روحي وطب عبد الرحيم وإلى روح بهم من أواب ثم إلى روحي باجي مشكوري وجهدي وإلى روحي وإلى روحي بهم إلى ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وعمنا وعماتنا صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ونحن. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة في قبورهم حتى كانت من رياض الجنان حتى كان الجنان حتى. يا أيها النفس المطمئنة ربك ربك فادخلي في عبادي وادخلي جنتي إن الله يسمع. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وتلامذتنا من أهل العلم وأهل التقى والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والذرية. الله اللهم أغثنا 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 يا الله. أنت تفضل بقضاء حاجاتنا وأنت
وعن المؤمنين من الأحياء منهم اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا وأقل لنا من أثراتنا ولا تحزن يا الله. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمات عند الممات ودخول الجنة من غير مشقة ولا حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع البرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بشر الفاتحة. يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرمي. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.